Ha, iki gandeng wis jam 4, wis rada wengi. Iya. Bonsai ngajak mulih. Yo ayo ngono yo. Daripada puter balik takon lurus wae, mubeng sisan delok pemandangane soren-soren. Jan apik pol. Bubar kosarangan bablas ning Cemara Kandang bolo meh ngopi-ngopi sik mangan sate kelinci pemenduan ngono. Awakku jane kademen bolo wis teko jero-jero iki krasa iki. Lah iki wis teko gapura sing dingge foto arek-arek lek munggah ning TV. Wis langsung wae mampir ning resto paling dhuwur. Sawangane kaya ngene iki lur. Wah, mumpung gak enek kabut ya to. Dadine resik ketok kabeh. Aku ya asline gak mencerminkan wong dolan. Mosok dolan ning TV ngurgo sandal jepit bolo. Salahe sapa? Salahmu to. Lah piye ngopo? Ndang lek wani. Wah, kek iki awane medun hawane wadem. Lanjut part 6.